barang. Nyawang bae. Dawe disawang nanang lho, Ndak. Sukses selalu buat Endah, bisa mencapai cita-citamu nanti. Amin. Pokoknya D. Ayo Mas. Mas, Bar D E F G H I J. Tuh, sampe Mas. Kok iso turi-turi putih lho. Duduk. Tuh, sampe. Mah ndang ngilerone. Ngebleng aku. Aku ora nyanyi sinarengan kok. Ya wis ya. Tuh, sapira Mas? Anu wis ganti lagu. Iya to ganti tani ket mau. Aku lali ya. Aku wis ngenteni ket mau. Sabar. Ini ket mau. Sabar. Ya ngilerne. Pendun. Ayo. Apa? Sinarengane wis. Bocah ki piye to, Cak? Ya. Matur suwun wis sancane aku selama iki wis iso saling nguatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jabang banter taman angin ini saya diwasarangan teni badai terang nangin senang tak pancang Luar biasa. Yuk, bersama Niken Salini. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Nyanyi kau ya. Ayo. Bersama Niken Salini, Bayangkara. Asik. Tenang dua masih berbeda. Kau bakal tresna, kau kasih lan sayang. Bojoku arep pojane ndi? Oh ya. Golek marah tuh. Ngobrol rano ante ining kang angi tetes sembun sing ancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenang
dinyalakan HP-nya biar disyuting sama teman-teman FTV. Asik. Luar biasa. Bojoku mau nyapa? Bojoku mau nyapa? Mbok diceluk ibumu. Diceluk karo mamaku. Marotua, diceluk marotua. Nyapa? Mbok paling duwe masalah apa? Paling duwe utang mekar karo syariah. Kene dilam dulu. Yo, kamu nyanyi lagu apa ini ditawarin kepada anak-anak itu? Masa aku bernyanyi nih? Ya enggak apa, kamu minta teman siapa? Ya, kan aku pengen ngomong-ngomong dulu. Ya enggak apa-apa, kamu pengen siapa lagi? Aku pengen sama kamu. Aku pengen tetap terus sama kamu. Sebegitu juga aku. Nak, aku ora bakal lali karo sliramu. Pokoknya aku for you. Nek ngomong jangan dekat-dekat ya, sayang. Nyapa? Ababmu mandu. Podo rong aduse. Ayo, ade rong adus. Lah aku rong adus tapi aku mesti sikatan. Apa? Sikatan aku. Kamu ning tasmu sikat ora enek sikatan. Sikatan ping 3 aku. Sikat apa? Sikat WC. Dahal. Baik. Pas bisa rapopo nanging ning kaya lara kelangan wong sing paling tak tresno mas urung iso trimo koe disanding wong liya. Suaraku serak-serak berserakan nih. Ora, suaramu tuh. Aku ya iso. Nyambut tuh Mas, suaranya apa iki? Anu soundnya masih dicari itu loh. Anu ki mesti entutmu ya. Apa
Ini lagu apa tuh nak judulnya? Lagune judule Mbuh. Loh. Umpama lintang kae iso tak sambati. Terus Mesti iso ngancani aku sing lara ati. Ditinggal kembang sing paling tak tresnani. anyar neh lagune ya. Sing biyen ngate janji tekane mati. Dewi ngisi mesam goyo bebarengan. Bayang kan? Asik. Ora krasa saiki mengkari angan. Kowe wis beda ayam sing beda. Wis mesem guyu karo wong liya. Tulung ngomong kurang kuning nganti kowe ngrama atiku ngene iki. Pasti ora apa-apa sangene koyo kelangan wong sing paling tak tresno. Mas urung iso trimo kowe disanding wong liya. Koyo iso Wih jan luar biasa mentono. Sampean ki duwe swara apik ngono ki resepe piye to, Nak? Mbok menawa disebarke atau diparingi karo aja disebarne. nyapa? Ya aku ora payu. Ya pangga payu. Ora nek resepe, Mas. Hah? Aku ki tetep mangan gorengan. Tetep? Sampeyan ngerti dhewe Yo, to? es yo Aku karo gorengan yo nyimel. Es yo nyimel. Karo es yo nyimel. Pemeneh pedes. Lah, apa meneh pedes? Sampean kok iso suarane ngono kuwi carane piye? Aku yo ora ngerti. Wis gawan bayi nak ya. Gawan bayi. Mergo lairmu Lek biyen. pengen suarane apik koyo aku, Heeh. berarti kudu karo bapakku. Caitan ora. Ayo, ini dikasih ini masih di acara Disnatalis yang ke-13. Saiki jam sudah menunjukkan pukul 12. Jamu Setengah 11. Kita nanti 22.37. kita Benar? kita nanti off pukul 1. Lah mek Musa. Kakak. Ya, mungkin ada dari Bapak Ibu guru lagi mungkin. Ayo Bu. Ini di Disnatalis SMK Intensif Baitul Salam. Mungkin ada lagi? Apa? Apa? Agomo, Gusdur. Agama. Gusdur. Lagu Agomo, Gusdur. Entar lah kau nyanyi apa ya? Oke, piye nak? Sama ditemani apa piye? Gak usah. Dewe. Heeh. Ya. Ayo, kamu harus joget nak. Kamu harus joget. Kamu jangan nak. Tunjukkan bahwa putra dan putri, siswa dan siswi SMK Intensif Baitul Salam tuh, ngono lho. SMK Intensif Baitul Salam. Ya. Melesat, oke. Kurang dhuwur. Nah. Sebenarnya Salungamu
lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Yuk semuanya tiket. Yuk semua tangan di atas. Gus Dur untuk SMK Intensif Baitussalam. Yuk asik. Gonmu dadi presiden dipaksa mudana parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane keadilan politik ora dibaru
lagu Gus Dur sudah. Aku mau nyanyi pirang lagu. Banyak, makanya kamu ditemenin istirahat dulu apa piye? Ndak mau aku. Semangat, minta Iya. ditemenin. Ndak mau. Ya terus? Ditemenin aja. Piye ta bocah iki? Ya nak, iki sambil intermezzo Ambil. sambil intermezzo dulu. Ya. Ini juga diucapkan kembali, ini kan waktunya apa tuh Break. mau ora. Ini waktunya untuk pendaftaran peserta didik baru. Ya toh? Ya. Ini mungkin warga masyarakat yang ada di Barengnya aku jadi kakak kelas sih. Iya, sama kan naik ke kelas 2 toh? Telu. Hah? Telu. Sekolah ra tau njaluk munggah. Nyapa toh? Asesmenmu lho piye asesmenmu. Ya ben. Ya, ini disarankan silakan didaftarkan dan segera mungkin untuk mendaftar di SMK Intensif Baitu Salam. Beralamatkan ning dina Nganjuk, Prambon, Loceret. Lho, rumah samu bes kawan kita wo. Ana Tlatah, Jalan Lesmono, Dusun Putuk. Putuk kampung. Putuk wila. Pucuk. Nyapa to masuk aku mbok pisu-pisuwi nyapa? Ya Allah, patramune pucuk ora kok putuk. Ya. Ya, monggo. Dusun Kapikuragu. Oh, piye to? Kampung Baru. Kapirungangu. Kampung Baru ana Tanjung Anom Nganjuk. Anom. Silakan bagi warga masyarakat sekitar Nganjuk dan juga warga sekitar Tanjung Anom bila mana ingin mendaftarkan putra dan putrinya, jangan lewatkan dan jangan dilupakan. Ini ada sekolah yang luar biasa berteknologi. Kampung Anyar ya. Kampung Anyar. Ya, ngono mbok salah. Sekolah berbasis teknologi tentunya Ya, ada iki 3 HP-mu, iki, jurusan, HP-mu. yaitu ada FTV dan juga ada apa namanya TKJ dan ada TKRO. Monggo silakan untuk mendaftarkan putra dan putrinya di SMK Intensif Baitu Salam Tanjung Anom Nganjuk. Ya nak. Wah, nanang wetenge wareg bengok. Minta lagu apa anak-anakku? Aduh. Ora iso dadi siji, ayang-ayang. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan. Wis sing kondang sing oh ngono kaya ya. Iya. Tansah alang-alang mapur Celeng. pangalayangan. Celeng. Ayo eling. Ayo Ayo karo Mbak Afi. Mbak Afi. Sayang aku ikhlas rimo hati sing keloro senadyan naput rasa tresno sing tak sangka sabar santara sayang aku yang Joget ya. Joget ya. berjuang tenanan maka kebiasaan lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sayang. Oke. Yo nangis no, anak sing nangis no. Keduren adane. Oh alah. Ya Aja Allah. baper wong lanang wis ngono kuwi. Lelaki mana yang telah menyakitimu? Eh, Omong aku tak pancale. kuwi wong lanang apa pedal mbok pancal. Mangkane aja baper karo wong lanang. Lah iya. Wong lanang wis ngono kuwi. Makane Mas Bambang iki ra seneng karo wong lanang. Mulane aku mau karo wong lanang kaya ngono kuwi. Lah iya. Yo piye iki yo ngono. Ayo sini turun nak kesetrum. Wong lanang nek ditangisi. Alah. Aku lho ora Apa? duwe. Walah. Biyen kelingan. Kowe kelingan ora. Penake lek jomblo ngono kuwi lho. Video wis beredar lho. Alah sing biyen kan. Jangan ngono aja ngelekne sing wis. Kuwi kae Iya, sing iya. tak tangisi. Yo dadake. Rasa Keduren, tadi Mas. siji. Bersama Mayangkara ada Niken Salindri dan juga Alvin. Tresno. Iya. Ngono ae nesu.
garang-garang. Wis rasah nangis. Sing Sing wis ya wis. Iki lho, luka dan bahagia itu dua hal yang abadi. Anjay. Kamelok-melok. Ku tresno ro kowe. Tresno sing sak tenane. Kabeh wis tak kene ro kowe. Atine Senadyan aku wis duwe bojo sing wis saten, tetapi aku tresno yo karo kowe. Rasa ati ra kenal mikirke selingkuhan, rasa kawang-kawang mabar goyang-goyangan, padahal bojone ngomong mikirke dadi susah. Apa sing kudu dilakukan aku tinggal sendiri. Pancen aku ini wis aku semangati, tapi aku rawani tinggali janji suci. Mungkin kowe itu jodohku, tapi aku sayang padamu diterjemah jero. sayang
dadi siji, ora usah galau nak. Ya, kamu jangan. Anake wong kok nyangking kucing. Anake wong barang nyangking kucing. Ya. Ojo galau, kamu harus prestasi kamu yang harus kamu kejar dulu ya. Prestasi diutamakan. Prestasi diutamakan ya. Apalagi kamu sudah dibekali ilmu-ilmu yang luar biasa di SMK Intensif Baitul Salam. Nyapa to iki? Maklum. Biyen ceblok ra duyek yo. Aku biyen tau galau. Lah nyapa? Tapi ya dilut. Lah yo maksudnya gini. Maksudnya kamu harus belajar terlebih dahulu. Ya. Banggakan kedua orang tuamu dan jangan lupakan figur seorang guru yang telah mendidik kamu di Sama sekolah. ngomong ngono percuma ra nek sing ngrungokne kuwi lho. Lah iya. Kuwi kupinge buntet kabeh cah-cah ngono kuwi. Cah kene karo canggonku kok padha ya. Lah, samane ya guru to, Mas? Lah iya. Guru bahasa Jawa. Guru bahasa Jawa. Berarti aksara Jawa iso. Wah, Apal. apa? Apal. Apal. Jatuhno ndek iki ulanganku tak kon garap sampean ya. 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 Ini mungkin ada terus bangga nangis saya. Kamu itu harus prestasi dulu bangga nangis Lah saya. iya. Ayo nyanyi ojing-ojing. Kamu mau nyanyi sini sing nangis rene. Sing nangis. Aja malah gugluk kuwi kok. Ya wes. Ayo nyanyi ojing-ojing. Apa? Apa? Judanlah Iki lagu apa? Iding ala ala iding Iding ala ala iding Wajalala Ini lagu ndi ki? Allah Allah. Wadidaw. Allah. Apa? Lah wi lagune apa? Ini lagu apa ya jajal? Yam kurang yam. Duduk. Iki jane nek sampe iya. melok ae jane. Su manamu su. Diangkat barang kok. Ayo nak. Situ dulu nak. Dipangku sama Mas Bapak Nanang dulu. Mungkin ada request dari Bapak Ibu guru. Ya. Di sini ada Mbak Rinpi. Nah, Mbak Afi duduk dulu sementara. Nak. Satu detik. nak. Eh, Ini. Bapak Ibu gurunya tidur Apa? kayaknya. Ibu ada request. Apa? hah? Terus montang manteng rasaku saya keban. Ini lagu pun. Atiku wurung sumandeng. Itu kan? Nonone Ngalela. noni. Koso nonok noni iki lho. Sulestiamu sinunggeng endah esmu. Welek ta lagune. Iya ta ki? Kuwi ciptaane sapa? Lho, ciptaane tunggale Kitir Sumilir. Oh, lagune Pak Sis apik berarti. Nah, kuwi Lah terus berhubung sing nyanyi sampean elek. lho, video klip pertama ningali ya kuwi. Ora ndelok lho domong. Ayo sembarang apa kono? Mungkin ditemani sapa nak? Ayang-ayang, oke. Tahan dulu, siap. Dino biyen isih ning sandingmu. Oke. Dadi kanca critamu. Ayang-ayang kowe, Mas. Apa to Anu kuwi? iki Rinpi rong isa lagu kowe. Urung ya? Heeh. Lingkup- Ayang-ayang, jadi kamu ndek tengah. Heeh. Aku tak ngalih. Duh, iya toh? Ora, ya Yo, ngene. kamu ini duet. Mas Anang bisa ayang-ayang? Mangkane to lek tak kei catatan ndang diombe. Loh, catetan dombe. Anu, Ayo. Mas Nanang lagi. Permintaan terbanyak tadi ayang-ayang. Ayang. Nanti habis ini Mas Nanang ditampilkan ya. Oke. Kalau sudah selesai campur sarinya. Betul. Oke, bersama Mayangkara ada Niken, ada Rindu. Ada Bambang. Oke. Mas aku ayang-ayang ki mau sedina ping pindho. Wis gak apa-apa dinik. Kayak ngombe obat. Peteng rasane ati kananda sengiting liyan hanyawa aku kowe laku katresnan Mas Wongan tak jaluk Oh, piye to? Gelunganku. Tresno pancen
Kandat saking sepuluh Tari wangi terus makan suci tak senyata yen tak aku sliramu isih Yuk, yuk. Oke, ayang-ayang. lek Kok iso lek iki lho? buk Lek, itulah ada tulisannya itu apa itu? Bojo loro. ndak Dari Bapak Ibu guru? ndak kuat Ya. aku bojo loro. Mungkin ada yang perwakilan di sini bisa? Pak? Pak Galuh. Ayo Pak Galuh. Halo, ayah tercinta. Oke. Oh, tuh. Kowe iki nyaput iki mesti kok di Gatel. Apa Mas? Hah? bojo loro. Janda 7 kali. Lah kok guru 50.000 iki ngarep tok lho iki. Kowe Nek rondo samburine 100. rondo ping 7. Biyu. Jadi janda 7 kali. 7 hari. Ya. Mbah, bojo loro apa janda? Bojo loro atau janda 7 kali? Apa? Janda 7 kali terus mbek bojo loro. Lah, piye lho kuwi? Nah, Monggo terserah nggih. Oke, bojo loro ya janda bojo 7 loro. kali ya. Ada Mbak Putri, ada Mbak Afi. Mbak Putri, Mbak Afi. Yo. Sama nih sudah dulu.
sedina karo mau. Kudune cacahe melok aku. Melok ndi? Ora kok keyakinan masing-masing. Lah, Diulangi coba. Cacahe Piye gak gelem ngrungokne aku lho. honor lagi honor. Yo Sing sedina kanggo wong liya. Ya. sing sedina karo wong liya. Ngono iki cacahe gak gelem. Kocok malah Lah dirimu gak ngambe. malah dulet-dulet. Ini mungkin Bapak siapa tadi? Mungkin bisa nyanyi. Ayo Mas Bambang pamit. Lagu Pamit. kurang salah lagu. Urung pamit. Sik gorong ya. Mas Nanang saya Mas. Oh, Mas Nanang. Mas Nanang. Iya. Jane ngilanganmu ngene nyapa kok kedemek. Bengi-bengi ya nggawe kacamata ir. Lah iya lho kayak nyapa lho kacamatanan. Lah ra kacamatanan ra ketok deh. Malahan. Heeh. Ya. Ciri khasnya Nanang iki lek joget tapi. Di antara sinden papat iki sing paling Sing ayu paling ayu sapa sapa? nang? Aku pilih aku ada yo nek ndak Mbak Afi ndak. Allah. Iki koyo ketok-ketok ae. Lah iya. Mas aku kok. Apa ya ketok? Wes ora Mbak Afi to. Mbak Afi sing ndi? Babi sing ndi? Ayo Mbak Afi mana? Ora usah nyekel-nyekel, Bang. Yo roh yo Nan. Yo roh bocah roh. Ayo dipilih. Mbak Afi sebelah ndi? Mbah Mbak Afi ilang kok. Mripatku rada ngriyip ndak tak ketara. Oh alah. Dik Afi. Nyapa to, Bang? Alah kok yo roh. Nek tak bacok tanganmu lho, Bang. Rumangsaku ki kancane nak arep enak serik ya wae. Ngolah alah. Ngono. Wis serik tak aku arep Afi, Wis cemburu kowe nek aku arep Ngene pomo ditinggal medun ora iki Sing demek awakmu sapa nang? Sing demek sapa? Alah wong. Lah jenenge sapa? Mosok nyambik nang. Ayune koyo ngono. Walah yo ya aku nek mbok rangkul atiku gemetar. Gemetar, hatiku gemetar. Aku wis ora kuat aku. Alah mosok. Ya, kowe nyanyi apa nang? Apa? Mas Nanang. Mungkin ada request yang duet. Apa? Pokoknya sing aku iso. Nah, Apa kowe iki sembarang? akeh ra isone ya. Lah ora iso ora mbok kei catetane yo. Apa? Apalagi? Iki umpama lho Apa? kan ya. Ya piye ya. sayang. Umpama Loh. kena balik ya. Ya. Heeh. Umpama kawin kontrakne piye? Alah kok mesti kuwi. Mbok kos to nang. Iki lho. Lah iya. Hotel. Ada yang Usume minta hotel, gala-gala. Kawin kontrak. Bapak Ibu guru minta gala-gala. Wah, Gala-gala. siap. Santai. Sabar. Aku nek wis kadung ngene kene wis kadung nyawang api wis padang. Sik maksudmu piye ukuramu mah piye? Nyawang Afi. Oh, tenan. Afi di Afi. Lagi. Be omongane. Satu nada, nadane sak piro, Mas? Samene. Asik. Apik suarane. Gala-gala. Bayang suara. Apa main suara? Digayangnya ya Mas Nanang. Siap, duetikan sayang. Oke. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh dada terkira itu segala-galanya. Gala-gala, Oh dada terkira
Ku rindu gayamu ketika bercanda, meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku meraju, ketika ku bersedih, kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Rindu di hati. Oh, tiada terkira itu segala-galanya. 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 Ayo deh. Tawa lepas lenyap ceria. Ku rindu gayamu ketika bercanda, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana kau mengasihi, ketika ku meraju. ku rindu bagaimana kau mengasihi, Ketika ku bersedih, kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, rindu rasanya, rindu di hati. Oh, tiada terkira Rindu segala-galanya, gala-gala. Oh, tiada terkira Rindu segala-gala, gala-galanya, gala-gala. Oh, tiada terkira Rindu segala-galanya, gala-gala. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oke, terima kasih. Matur suwun ya Nang. Sami. Oke, iki lagu terakhir Mas aku Anang, terima kasih. tak pamitan dhisik ya Nak. Siap. Ya. Mas Anang duduk sih. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun wancinipun campur sari mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem sedaya warga SMK Intensif Betu Salam ingkang sampun nimbali kula sak kanca
Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika di usia yang ke-13 semoga SMK Intensif Baitus Salam mendapatkan murid yang banyak dan barokah dan nantinya menjadi sekolah unggulan. Bapak Ibu guru diberikan kesabaran, semoga anak-anaknya meraih prestasi yang sebanyak-banyaknya. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun dari pihak Kapolsek dan juga Dan Ramil dan juga anak-anakku saya doakan semoga kamu bisa membawa nama baik dan nama harum SMK Intensif Baitus Salam. Tepuk tangan buat SMK Intensif Baitus Salam. Juga terima kasih kepada sponsor yang telah mendukung acara pada malam hari ini. Dari Biro Perjalanan Duta Jaya Tour, Rino Bridging and Lighting punyanya Mas Mukidi Channel dan juga Jordan Audio Profesional dan Seluler, Perdana Tri, penerbit buku Lini Suara, penerbit Erlangga, Yuki distributor buku, Yamaha Mataram Sakti, Baits Media Production. Matur nuwun kagem sedayanipun, mbok bilih kula sak kanca anggenipun gegojekan anggenipun paring lagu Kirang Anuju Pronyon Agung Samudra Pangasami. Dan jangan lupa pesan saya dan pesan dari Mayangkara, jangan lupa daftarkan segera putra dan putri Bapak Ibu ke SMK Intensif Baitus Salam Tanjung Anom Nganjuk. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis. Kadene cintaku luar biasa, jelas paling tulus sadunia.